singkate ya, Tru. Iya. Cara pelakon wis ora saiki wis ngono wae. Pokoke dicuplik sithik-sithik bakune ora ninggal benang merah. Ngono. Iya. Alhamdulillah. Dan yo iso tepat waktu iki guru-guru. Iya. Iki angel kae lho bandaran Sopantri. Iya. Sampai 2:30 lagi guru-guru. Ya sok dibaleni nek diringkas-ringkas. Ayo. Sing baku ngambali atur menggaris bawahi, ya. Atur kula wonten ing sisa mingguan kala wau. Ayo. Masih dalam untaian benang merah Bersih dusun. Dusun Meru, dusun Bulak Mojo ngaturaken panuwun. Panitia kang sarta sedaya para warga masyarakatipun ingkang boten waleh-waleh ingkang boten jelek-jelek. Nuwun inggih animbani kula sak kanca sanggar seni Asta Brata. Iya. Ayo. Cedakan ya tekan omah. Iya kali glinding. Glinding. Mbak Manwara aku mau pengen mampir balem griya, mampir gubuk monggo. Mau arep mampir iya. Ya, ing atase awake dhewe isih pinercaya rambak kaping 3 iki wis luar biasa. Isih diparingi wanci, isih diparingi wektu kanggo nyambung tali paseduluran, ngragetake tali silaturahmi. Iya. Tembunge agama piye, Tru? Sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi Pak insyaallah bakal didembarke sing dadi rezekine. Didawake sing dadi umure. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Pancen sing suwun kaya mangkono ya. Saiki leren karo ngaturake perkembangan kuwi dhisik ya. Jadi guru-guru iki guru ngendoni sedhiyu. Nah, guru leren ngambekan sedhiyu sadurunge ngarampungke lakon. Ngono. Yo. Anu. Pamundutan. Ya. Anu, Mas Heru. Ya, jane. Nggih, monggo. Anu. Bersih desa ya. Pelok barang. Ya. Liyane bersih desa renek. Tanda-tanda dipikir lakune kuwi. Permintaan kok ya. Itu lewat jumlah Pranggono gitu. Banyak juga. Ya. Oh. Ayo Mbak Heru. Papan niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh sukar sakit. Yo, sarang ya. Lihat Andriatu Manjaya.
sih, sarankan sih yo. Mbak Pesek sih, Mbak Pesek. Ngadeg Sri. Selamat pagi Sri. Ya. Selamat pagi. Yo, Mas Anang mundal, Mas Anang. Panggah kuwi kado aneh ya. Yono, kopel lo. Nek mau liburan mana ki apa ya Sri karo Nanang sih. Tak golekne singkatan. Kesenengan Nanang nek mau WA. Sik tak golekne singkatan Nanang karo Sri. Nangis nih. Gile-gile domongi ya. Nangis Nanang Sri. Bilantes pokoknya. Ngene kemik. Apa lagi sing ketemu tempuran mau juga. Cekel Mas, cekel. Tempo kali nyekel tanganmu. Ya. Kayak gombal lah ya. Tua. Iya, iya. Selamat pagi Mas Nanang. Selamat pagi Mas Akbar. Alhamdulillah panjenengan mboten ngantuk Cipelek ya. Wah niki wau ya rada setengah liar-liar. Kali ngelapon Sri niku. Ning bareng Sri tak unggahke padang ya. Oh, langsung melek. Langsung mulai biar. Langsung biar. Basa Malang. Sipel. Sipel, sisil. Si. Oh, nek ngono kok. Oh, alah. Kowe kok ya roh no. Roh. Lah wis Sri nang kene roh. Sri itu masuk kriteriamu ya Mas Nanang ya. Pas tenan mbok. Bodine Sri piye bodine? Aku- Nek mbok rasakne, mbok rasakne. Nyun sewu. Oh, iya. Menurut insting. Oh, wis gak iso membayangkan pokoknya ning atiku cocok jaran. Ngacek sipeng nek ora Sri. Oh, ndak ora. Iya. Tunggu tanggal mainnya. Belum waktunya. Kamar kan ya. Oh, iya. Terus anu, bawa ada Mas Nanang. Nggih, napa niki Jaring tawang sudah? Saged. Ya, jaring tawang. Harus dihidupkan suasananya loh. Wah, tenan iki Mang Sri sampe nunggahne aku langsung melek langsung. Langsung pulang lek. Jajar komplit ngisor dhuwur melek dadi ndak. Apa kuwi? Meripat, Mas. Dia ini baru WA ini siden tau dia ini. Kok tahu sayang? Iya. Saya kejaduan. Kok tahu sayang? Kejaduan kita kasih moro sama diri. Kok tahu sayang? Roh aku. Ngono ki aja cemburu to, Sri. Aku roh dia ini baru WA sama hari ini kita kasih moro. Ini loh, kamu masuk live streamingnya Mbak Wana Hara itu loh. Saya tahu. Cium-ciummu. Dan kepala nyoto. Alah, aku ngomongin dadi wong lanang kok ora wani ngambung. Apa rugi? Rugi. Heeh, ora kena pecut-pecut. Iya. Tenan ya? Oh, bisa. Lah TikTok apa IG Mbak Manu? Oh, TikTok. Jangan lupa punya Mbak Manohara. Aku TikToknya di follow. Rasa mbok omongne. Ya ora kok. Ora ngono aku kok. Wes yo, berku nanam merem. Wes, wis. Saya kok iso nomor siden kok gitu Mas. Iya, jadi kok di. Saya mari ki nomorku sinten? Entuk Tak dukunke. Ya kok iso nomornya Oh, saya sinden. Aku terus Sri. Sopo? Ketok terus. Lah ngopo Patris? Ora ya. Biru. siap. Heeh. Oh, Deni. Ora. Deni kan mafia lho. Ora. Mbak Mano, aku lagi jagoan ngopi karo Mas Deni iki mesti ditakoni. Sing dibahas aku, Mas. Sesuk bintang tamune sapa? Nek sesuk ning bulan Mojo tanggal 5 Mbak Mbak Mano. Besok teko lek enek Pasti aku nek bintang tamune kuwi mesti dintekne. Mesti kowe dhewe lho. Mas. Iya, era. Ora kok ngono lek ditekne terus aku dintrok-trok tabungku kethuk bareng dicekeli aku ya suwe-suwe malah wedi to. Cek kompro. Ki omong Ya apa ta ya? Oh iya. Tabung sok dintrok-trok berang ya. Ki opo ceritaki? Mak, walah ngono kan aku tak DM to. Wis nyanyi tak
Dicekel tangane to nang ning adekku dicekel tangane jajal. Esok kalau bahas berapa di model ini ya, anu nih Pescape, ini Pescape Jim. Oh, siap, saya setuju. Oh, apa gitu? Ayo nang tangane pesek didemen nang ya kuwi. Ayo tak ditunjukkan suasana nih, mau Sang ayu aku ngan orang-orang ya apa? Nana golek sinyal. Oh iya, harus dipakai ya. Ya, bro baik. Lah kok kira aku kok wis iki kenyek. Boyo. Marang mega Iya. ing angkasa Oke, Sri nguri-nguri to. Mas Nanang, Mas Nana, iya sayang. umpama aku kembange kowe dadi apa ning ngono, Sri? umpama aku kembange, kowe dadi apane? Wah, aku lagi jadi tawon lho, gelem. Lah kok iso tawon? Aku lagi ngentuk lho. Bisa mentok to, Mas? Umpama aku jadi kompor. Lah kuwi lho nek aku Umpama aku bisa dadi kuwi lek kabren tope teles lho, Sri. Wow, aku kepala nyontok. Umpama aku jadi kompor. umpama aku dadi kompor. Aku wajane no. Kok iso aja? Kok iso aja? Yang perlu aku bisa numpang diri. Oh, wede. Bisa. Umpamanya aku jadi ambulan. Umpama aku dadi ambulan. Oh, aku sopire. Tapi itu siapa? Lah sopire aku kok iki. Ora iso, mayite ayo sing ngomong. Aku sopire. Perayaan. Ora apa-apa, Mas. Aku mayite ora apa-apa. Engko aku mayit, aku tawi nekek sopire. Ora masalah buat akeh wong duit panu ngedeni wong picek pisinan duit. Pisinan. Mbak Mano. Pak Isa iki dadi ambulan iki dadi sopire lho. Lah iso. Oh iya, lah ora anu namanya mati window. Malahan cekak-ceklakan lho. Iya. Aduh. Son takon war tane Saking Cianjur juga memantau. nggih sebengungan Mas Wari Sugiono niku nggih nyimak. Pak Lasiman. Nggih Pak Lasiman niku wah selalu ngono ya Pak. Umpama kowe duwe bojo Sri tenan kelakon mbok apane nang. Nah, iya. Wes aku sarungan terus aku tidak keren. Bayu sarungan terus. Sarungan terus. Wes nonstop 24 jam. Astagfirullahaladzim. Nah, iki tidak kali tenanan kok. Sarungan iki mergane salat. Apa kok sarungan? Salat terus. Siapa? Salat terus. Ya tandeng gawe to Mas. Yo, padahal yang gawe berarti nek sarungan terus. Ya gawe lek awan ku paling mari awan jam 12 awan kan aku istirahat ku langsung sarungan ae. Kowe iki nang kowe wis dikai kekurangan ora kurang ajar. Duh, ora lha pripun to, pripun. Itu kebutuhan manusia ya Mas. Lah lek pun Ini Mas Nanang tak warai. Nggih. Kamu itu harus privat dulu pada Mbak Manahara. Ya. Belajar itu orang bapak lu sih. Ayo sarungan sik dan iki. ya aku teng mriki. Kayak Oh, tabu kok spesial. Wong lanang kuwi wajib bekerja keras. Nah. Yen sampean bekerja keras entuk duit akeh kena dienggo ngayani wong wedok. Niku pasti kebutuhan hidup niku sebagai rumah tangga lah Lah orang nek wong rumah tangga kok kur cinta-cintaan tok cinta-cintaan. Wah, yang kaliren. Kaliren mungkin. Nah, aku penting duit tau kan Mas. Nek ada duit aku mau. Oh, apapun yang terjadi pokoknya tak Mas Nana. tak usahane. Rong-rong apa? Duit oke. lemai. Oh, Kuwi baru lemah ya. Sak sak. Duit gue murah kenapa? Der lagi. Mas Akbar kok ya. Debar tuku lemah tenan lho Dek. Oh iya ta? Sak pikep ya Mas. Gumuruk karepan. Iya. Tak tungane muga-muga Sri kowe langgeng karo Nanang ya. Wah, juga. apa ora gelem tak rudo paling paksa. Lahir wis duluan no Mas. Lagi sebuluran. Wah, lagi ya, aku malah nangis.
ya kayak sing kenal iki. Janji janji kowe sumadang ras ing tias ing Mulai dicekel tangane to, Nak. aku takut nanti tak kleru. Ora, dan to. bareng cekel tangannya ke Mbak Sri. Begini ya. Kuwi lho beradab ki lho Mbak Sri kok. Enggak. Ndang kudu ngono profesional. Ngomongin nyapa kan Dwen? Dewi ngene kok ngene nukul. Kuwi jenenge kok. Mas ingsun krasa Aku mati. Diringling. Lah kok iso kita bocah nih. Mbok kira bajek Lah iya. kowe iki duet iki mesra-mesraan. Ayo oke. sinaksenan bumi langit Anu to iki. Oh, medun bisa mesti. Semplon tenan. Baik ae. Apa karo cemplon, apa karo cemplon? Umpama Mbak Sri, Nggih. umpama wong sak dunya wis lanang dulu. Mas lanang karo semplon kan berarti. Aku mending orang, Mas. Kewajibane wong kan. Iya, tapi mending gak apa-apa jemput seumur hidup. Kuliane elek-elek itu ya. Lah iya, Mbak punya Mas sing rada apik. Sapa ngono? Semplon rapi to. Ya apik. oh semplon iki yo ganteng iki rasamu Iku adikku, sak adikku. karo aku ganteng semplon lho malah Wis ini Sri umpama sak donya ki enek iku cemplon lanang karo Heru kowe pilih sapa? wah wih Ora pilihannya mau aku rasa jawab. Wis jawab. Mau aja mana? Kalau pilihan papan wis ana pilihan tambahane. Apa? Mati selamat. Pilih pagi selamat no. Soalnya warisane kok akeh. sembrono Lah kok dhewe kan juga nang kabeh, lemah omah. Yo Sri iki bae. Wah, Iki bae wah. kan donya nen. jebule kaya ngono Lah yo yo, pilih Pak Selamat aku sing wis Wah. mapan. Digambang ilmu lho iku. tak lewangi aku awan karo awan bumi karo bumi jebule Kenyataan. beli janjian aku Alah, mbok wis ayo. Sri. Yo Sri. Nggih. Rungokno. Bondo donya kuwi ora kena digoleki ya, Nduk. Ora digawa mati. tol Nduk, kowe kok iso malah luncune wong wae rusak pager ayu. Lah pilihannya kuwi milih iki apa? Pager sing elek akeh kok pager ayu. Ya. Ya iya Mas Nanang neh. Lho, Neng. tangi sing tias Terakhir tadi, Gocek tangan, gocek tangan lirik terakhir kudu bareng. Nah, oh ngaten Nek sing kok endak odo takon baleni sak padha-padhane. Pak nih bareng nah. siap siap Bareng. Ayo nek bareng. tangi sing tias nganteni padang Tepuk tangan pasangan yang serasi. Saya doakan semoga cepat hamil ya Mbak Sri. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Kok baper sama Mas Herman ya? Sabain ya. Nggih. Pakut nuntunan Sri ya, aku rada anu, aku rekono ndak. Yo yo, kau rene wis juga. Aku enak aku sing nuntun wong. Ayo langgang wong ayo. Ayo. Coba kayak apa? Ya. Ya. Ya, ya. Melintang oh bagus. Kita kamu
senyum terus FYP nah nangis pasangan nangis yo yo yen neng tawon lintang pajak mangan sate sing gonceng kok aku. Iya, kan bunuh diri Sri. Wis to paribasane nek kanggo Sri waton ora njaluk tumurune lintak kang satu bulan bakal tak sembahyang iki. Wah, apa kok dhuwur nek jungkel. Lah ya Mas iki amit nggih. Siap sayang. Wes Mas monggo. Terima kasih Mah ya. Mama Ibang. Mama Ibang lho. Ya Allah nggih. Sing wedok to sing nyaloni sing lanang. Lah pripun to? Berarti wong wedok iki saiki musuhe torok ya, Mas? torok kan Betul. sampai kok ya ngono to Mbak Kok
tiru-tiru band. Kados sak ngaten. Anu Mas Yoga. Nggih, Saya Mas Pron, Mas sampun. Pron, Mas Pron. Oh, sing ning ngono Mas Pron. Nggih, Si bantu. sembah nuwun Mas. Asisten seket. Aja mudun sih, aku Ben tak udah unggah. nyupet to. Mau ngomong ngono iki apa? Ayo mudun aku tak unggah. Nah, iki aku munggah apa ora? Iki munggah apa ora? Bawa geno. Aku munggah. Geno. Ya, aku ke mengane sampat. Rapat kali? Aku kan sampat. Oh, serapat. Nah, saiki aku pengen duet karo Mas Cemplon. Sempatnya sampat Mas yo. Oh, serapat nih. Oke. Ya toh. Jono. Weh, ukele Mbak. Khas, mempunyai ciri khas. Oh, ciri khas. Selamatnya itu, ciri khas. Ngeri ya Mas. Oh, asli Surabaya. Ayo mangga Mas Cemplon, sepatnya. Oh, asli Surabaya. Ya. Nanti ketemu lagi. Yuk. Aku sih mau WC. Ya, aku sih ya. Ya. Asik. Dicontoh Mas Yo. Oke. Oke. Waktunya. Wes. Aduh. Ceta. Kim kan Mas Cemplon wis, ganti Mas Akbar. Oke loh. Kim mau sareh nih, Mas Cemplon wis gelem Pun. jogetnya Mas tak sangoni. Lah dalah. Kok Ning jadi ndi mungkin? Ya cipok dhewe Mas. Cipok dhewe. Nah, cipok dhewe iki lho. Jumeruwe. Ora. Cipok dhewe. Wis sondang. Gusti Allah. Nek radio tak kene Deni lho. Pak, Denny malah ngemos. Nah, ayo, cipok. Wes apa urung? Wes orang. Yang iki bawa mikir. Wes jare apa duet Mbak Yu jenengan. Lah iya, sik to, dijupuk sik. Dijupuk sik. Jare samu ora. Lah lu. Lah yo. Jupuk dhewe. Lah kok kira gendruwo kok piye? Wes kok pancak iki. Aku ora ora ya dulu kok. Piye kok? Nek dhewe kalau dimumuse kok mosok rompu Mbak ngono jere. Mantap ya. Apa ki lambe apa kok iso tidak? Kan biasanya Banyuwanginan weh. Wes no. Saiki Mister Mendem apa mendem-mendeman wes. Pilih Mister Mendem apa mendem-mendeman. Aku tak jadi
dadi mboke wis. Nah, betul tentang ayo ora apa-apa. Tak marai. Nah ya, diwarai. Piye? Madhep sing ndi? Mungkin medokan wae. Jadi diwarai iki sesuai iso. Sing mboke lho. ajar ya mas Ajar Ya, wis ta. Ajar iki. Apa ta sing ora? beliru ini soalnya Ora apa-apa. Tahun-tahunan melok wayang suarane biru kok ganti cangkem. ganti beli budek Oh, beda suara. Karo wira swasta. Ada sing oh iya sing butuh di wira suara ngene ya. Ayo. padahal perkaranya ya suaranya laras-laras Makanya larasno. Nadanya seberapa Mas Tris? Jajar. Iki lanang sih toh? No. Jajar. Masa banci sih. anu mau mas Hah? Mister Mendem apa Oh, Mr. Mendem. Mister Mentem ya. Ya, kok sejanji ora iso. Pilihanmu dhewe lho iki ya. Mister Mentem ya. Aku wis kan gitu. Kondo. Ya. Mister Mentem kan, oke? Nah, sih nganggo apa? Nganggo pas. Ya nganggo rase no. Pas ben pas Ben pas kok suarane. Late. Kok ora pas iku langsung. Jadi ro, rale bentuk-bentukane piye berarti? Mister Mentem mau bentukan. Mister Mendem Mister Mentem piye? Rale jajal. Jajal Mas Tris. Madadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo. Bisa, orang dipasnya sih. Ini kok yo bingung HP gimana nih? Orang kok lanang kok muter ae. Aku duwe wong lanang ini gak betah. Kesabaranku setipis tisu. Iya telaten, kudu telaten ini. Wah. Telaten. langsung lawan Wah, ya. Ya ora. gelak ecer kabeh lho Apaan nih? anu Ya, coba welcome lagi. Wis siap? Nah, sama lagi. langsung di ngomong Wow. dari ngomong Ya balik toh, Mas. Aku gak iso jadi. berapa bisa jadi Iso, iso. Nggak kowe. Ayo cak. Lagi ngecek aja, ngecek aja. Iso. Suaramu apik, Mas. Apik. Terus, terus. Cangkeme apik. Terus. Ayo. Pilihanmu dhewe kok ora iso. wis tak tutup kelalakonku Ya. Terus. Jadi matamu iki ketok ora to? pancen bener kandamu Yo. Terus pasti. mergo mandeng rusak awak Aku timbang. itu lagi gebrak kurang lucu Malah lucu. Lucu baik. Ayo coba kayak apa? Ayo ya, bisa bener ya. Iya. Nek ikutin jebule di kedua ya tak dikit. Oh, iki koyo malang sangit kok sebenarnya ya. Ayo, tuh. Goyang sih. Aja kondelan susur. Aja kondelan susur. Atekku tok ana tekmu. Atekku padha tekmu.
Aku wis padhang ciamane aku wis padhang senyawa kangen wis
PD. Lha Pak Waris Sugiono. Jadi mulai PD ki singkatan lho. Apa? Kode dus. Ayo bedel. Wes makasih Mas. Makasih ya Mas Jumlah. Salim sih. Alah, oh, tukang berat di kabel dada. Jono. Sayang sih. Kenang nomor, kenang nomor. Wis latihan karo musik. Dalam karo jempolnya disebut penting ya. Latihan iki karo Baji sik nek pinter lagi rapi wedok. Wah. Jadi beda rusak. Terakhir ya Mbak Kano. Nggih. Semuanya dah, ayo berdiri dah. Semua. Mama selak ngerias ronggon lho. Pak. Lah iki sok mantenku riasan lho. Oke, ngerias jalanan ya. Apa ini kita FYP bro? Kan nganjuk kan yo jalanan. Ya. Boten, Sri boten. Sering kok masak bendulan. Orang Arab Sri rapi lho. Oh, alhamdulillah. Kan riasan kayak gini. Aku kok sampai dia belum Tenang. Kabeh dadi sing menyang-guyong seniman kabeh. Penting kalau nanang ya Sri. Aku melok apa ning waduh iki. Penting kalau nanang ya Sri. Iya. Kalau cikadu Mas Nana jadi Kadunya aku ngono jadi iki. Ya, anu apa ki? Gitar semilir. Ya. Oh iya, lanjut istimewa. Oh iya belum. Kalau Wijaya Kusuma urung lho. Suatu lain. Yo. Anu, apa ki? Masih bersama Apa? Lanjut istimewa. Oke. masih bersama HR Audio. Siapakah operatornya? Mas Budi. Wis ganti ya. Mas Denny Garangan. Gubernur nenek Mbak Manohara setelannya poin aja. Oh, penak. Nah, nenek Mbak Manohara. Masa nek kene aku gak penak? Kadang kalau gendut, Oh, potong gaji no. Ya Allah, Gusti. Yo, Ayo. yo. Asa Brata. Ayo. Di komando tarinya Mbak Manohara. Ayo mandati Mbak Manohara ya, kenyang ayo.
Gusur Weru dan Mbak Mojo monggo. Mugi-mugi warga masyarakat Weru mriki nggih Mas. Ya. Sak badanipun kagungan hajat Bersih dusun. Mugi-mugi sedaya masyarakate pinaringan sehat. Sehat amin. Panjang umur, Amin. rezekinipun. Amin, ya Rabbal alamin. Pangananipun saya melimpah. Amin. Tahun ngajeng saged nanggap melih. Amin. Tunggu tahun dikit jadi bila ada waktu kita bertemu kembali. Oke, terima kasih. Oh, sewang-sewangan laku Mbak Manuela. Ya. Mas Gereng di Bagong.